إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم على آله وأصحابه وآل بيته وذريته وأزواجه محبي وآل كل وأصحاب كل وأتباعي كل رضي الله عنهم إلى جميع إخوانه من الأنبياء المرسلين الأولياء أشهد الصالحين صحابة التابعين اللهم المصنفين جميع الملائكة المقربين جميع الأئمة القراء والمجتهدين وإلى جميع مشايخنا شيخ مشايخنا سنة شيخنا به نبوي رجعنا أكون جميع مشايخنا رجعنا أكون وشيخنا به منصر بيتر إلى حضرة مؤلف هذا الكتاب الشيخ محمد بن أبي بكر المشهور بالعصفوري وصوله وفرعه وإن علوان سفروا إلى جميع أرواح القبورين من ذكور ميناتهم شهد الله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Rabbi firli wa li walidayya wa lil mu'minin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi'karamatihi wa bi'asrarihi wa bi'anwarihi fit daraini amin ya rabbal alamin. فأوحى الله تعالى إليه يا موسى صدق قومه فيما حكوا عنه من سوء أفعاله غير أنه تشفع إلي عند وفاته بثلاثة أشياء لو سأل بها مني جميع المذنبين من خلقي لأعطيته. Fa'auha mongkonuli paring wahyu sapa Allahu Allah ta'ala ilaihi maring Nabi Musa ya Musa hi Musa sodako temen bener kaumuhu apa sapa kaume wong lanang sing mati mau fima ing dalem cerita hakau kang padha wadul cerita sapa kaum anhu sangking wong lanang mau mingsu i amalihi sangking alane pira-pira ngamale wong lanang mau diwingi jaman Nabi Musa wonten tiang jaler sing mati di gua dogon luruan. Nabi Musa ken diparingi wahyu dening Gusti Allah ken ngucali sementara kaume tonggo teparone niku ngarani nek wong lanang ki mau elek. Bingung Nabi Musa munajat dateng Gusti Allah. Terus Allah Ta'ala dawuh, "Musa, bener omongane kaum. Ancen mung gue kaum sing diceritano iku mau ancen wong lanang ki elek. Waira annahu mung wae sak temene rajul wong lanang mau tasyafa'a iku jaluk pitulungan sapa rajul ilayya marang ingsun inda wafati ing dalem nalikane matine rajul bi salah sati asya'a kelawan wasilah telu pira-pira perkara lausa ala kang lamun jaluk min biha kelawan telung perkara minni sangking ingsun sopo jami'ul mudribina sekabiane wong kang padha dosa min khalqi sangking makhluk ingsun la ataituhu mongko yakti bakal paring sopo ingsun fakaifa la arhamu fakaifa mongko hale kaya apa la arhamu huwala melasi sopo ingsun ing wong lanang mau waqad sa'ala nafsuh hale teman-teman wis njaluk sapa rajul nafsuhu njalukake sapa rajul nafsahu ing awak dhewe ne rajul wa ana hale utawi ingsun arhamur rahimin iku luweh welase dat kang padha welas ngeten. Mong wae wong lanang iki mau nalika mati arep mati iku njaluk pitulungan marang ingsun Allah
nganggo telung perkara. Sing umpama makhlukku sekabehane wong kang padha dosa iku mau njaluk nganggo telung perkara iki mesti tak paringi. Wong kang padha dosa njaluk pengapura nganggo lantaran telung perkara niki mesti tak bakal tak paringi, tak welasi. Wong lanang ki mau wis njaluk nganggo telung perkara iki mau Musa. Kala Musa terus Nabi Musa matur, "Ya Rob, wa ma salasah, tigang perkara niki wau pundi?" Kala Allah Taala, "Telung perkara niki iso njenengan cakno. Nek munajat tengah wengi dateng Gusti Allah. Lama danat wafatuh nalikane wis parek wafatuhu apa patine wong lanang mau kola. Wong lanang ki mau nalika wis perak matine iku munajat njaluk dateng Gusti Allah ngeten. Ya Rabbi anta ta'lamu minni inni kuntu artakibul ma'asi. Gusti jenengan ngertos saking kula bilih sak temene kula niku sampun nglampahi maksiat. Ya Allah, jenengan sampun ngertos kula niku sampun nglampahi maksiat. Nanging kula wa kuntu akrahul maksiat. Kula niku geting lho dateng maksiat. Jenengan sampun ngertos nek kula nglampahi maksiat. Ya Allah, nanging kula mboten remen dateng maksiat, ati kula mboten remen. Lakin istama afiyah salah tuhisol, mung ten awak kula niki wonten tigang perkawis. Lakin istama afiyah salah tuhisol, ten awak kula niki kumpul tigang perkawis sehingga hatta irtakabtu al maksiyah sehingga kula nglampahi maksiat. Padahal ma'akaroh hatil maksiyah fi qalbi saestu ati kula niku mboten remen dhateng penggawean maksiat. Ingkang sepisan awaluha tigang perkawis menika ya Allah hawa nafsu. Siji setiap manusa wonten hawane hawa nafsu. Warrafiku lan kanca asu kang Allah sing nomor kalih kanca-kanca sing elek. Sing nomor tiga wa iblisu lan iblis laknatullahi alaih. Ten awak kula wonten tigang perkawis hawa nafsu, kanca sing elek karo iblis. Wa hadhi salasah alqatni fil maksiyah. Perkawis tiga niki sing dadekna kula timuiba dogon penggawian maksiat. Gusti, fa innaka ta'lam minni ma aqulu. Jenengan ngertos napa ingkang sampun kawula aturaken. Faghfirli, mugi panjenengan paring pangapunten dumateng kula. Niki munajate sing pertama. Sing nomor loro, wong lanang ki mau nalika mati munajat. Wasaniyah qala ya rab innaka ta'lam bi irtakabatul ma'asi. Ya Allah Gusti jenengan ngertos nek kula niku nglampahi maksiat. Wa kana maqami ma'al fasaqah. Nanging panggenan kula niku bareng-bareng karo wong kang padha fasik. Kumpulane kiwa tengene wonge padha fasik. Walakin uhibbu suhbatas sholihin. Walakin uhibbu suhbatas sholihin. Nanging kula remen ngancani dateng tiang-tiang ingkang soleh. Kula niku senenge nggih kalih tiyang ingkang saleh. Wa zuhdahum wal maqam ma'ahum kana ahabba ilayya minal fasiqin. Nek kula kan jenengan milih Gusti
bareng-bareng karo wong sing salih, wong sing padha apik niku luwih remen kanggene kula katimbang wong sing padha fasik. Lho. Sing kaping kalih niki. Sing kaping 3 munajate. Wa salisah qala ilahi innaka ta'lamu minni innas salihin kanu ahabba ilayya minal fasiqin. Ya Allah, jenengan ngertos wong sing padha saleh, wong kang padha bagus, wong saleh niku luweh kula remeni katimbang wong kang fasik. Umpami kok enten wong loro, lau istaqbalani rajulani salihun wa talihun, umpama enten wong lanang loro sing siji wong lanang sing apik, sing siji wong lanang sing ora apik taleh, laqatim tu hajatas salih ala talih, mesti kula dhisikaken hajate wong sing apik ngerekna wong sing elek. Dengan dan iki munajat. Sebab ngoten niki wau akhire Allah Taala qolal Taala farahimtu mongko melasi sapa ingsun ing wong lanang mau wa ghafartu lahu wa tajawaztu anhu fa inni raufur rahim. Mergo sak temene ingsun iku raufun iku dat kang banget welase rahimun tur kang walas khosotan liman aqrabi dambi baina yadaya, khusus-khususe wong-wong sing padha gelem ngakoni dosane ana ing ngersaku. Wa hadza aqrabi dambi faghfartu lahu, wong lanang iki mau iku ngakoni dosane, mula tak ngapura dosane. Wa tazawwaztu anhu, ya Musa if'al ma amartuk, he Musa wong lanang iki wis tak ngapura mergo ngakoni dosane. Nglakoni apa sing tak perintahno, wong lanang iki mau dusen dusi kapani salati pendem. Fa inni aghfiru bi hurmatih, mergo wong sing gelem ngormati dateng jasate wong iki mau, gelem nyolati, gelem nekani, entek mendem, ya wong iki mau bakal tak ngapura. Ningali cerita niki dawuhe Rasulullah ingkang awal, hadis ingkang kaping kalih, al-fajir ar-raji rahmatallah Ta'ala aqrabu ilallah Ta'ala minal abid al-muqnit, wong sing dosa tapi ngakoni dosane njaluk pengapura dhateng Allah, iku luweh parek, luweh disenengi mung kuwe Gusti Allah katimbang wong sing ahli ngibadah. Ananging wong ahli ibadah iki mau gawe gelane dateng liya mutus asake. Ngaten. Selajengipun al haditsus salis utawi hadis kang kaping 3 an Anas ibni Malik radhiyallahu taala anhu. Dipun riwayatake saking sahabat Anas ibnu Malik, an ibni Malik radhiyallahu taala anhu. Qala dawuh sapa sahabat Anas. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah dawuh, innallaha saktemene Allah taala yang zuru iku mirsani sapa Allah ila wajhi syaikhi maring wajahe wong tuwa, sobahan ing dalem wektu isuk wa masaan lan ing dalem wektu sore. Wa yaqulu lan dawuh sapa Allah, ya abdi he kawula ingsun, qad kaburo teman-teman wis tuwa sinuka apa umur sira, waraka lan wis tipis jilduka apa
kulit sira. Wadak kolan wis ajur rengko almuka apa balung sira. Wekta robalan wis perak ajaluka apa ajal sira. Titi mongsone sira. Wahana lan wis teko mangsane manjing kudu muka apa sowanmu sowan sira ilayya maring ingsun. Fastahyi mongko isina sira minni maring ingsun. Fana mongko utawi ingsun Allah iku astahyi iku ing isin sapa ingsun min syaibatik isin saking uwanmu. Merga uwanmu an uadzibaka ing yen to nyiksa sapa ingsun ing sira finnari ing dalem neraka. Rasulullah dawuh bilih Allah taala menika so esuk kalian sore mirsani dumateng kawulane sing wis tuwa. Ukuran tuwa niku pripun, Pak? Ukurane tuwa. Dalam uwan ukurane uwan. Lha cah ndome uwanane nggih. Nek tembung tuwa nggih, seh niku sik 40 nggih. Man balago arba'i nasana. Sing wis tekan umur 40 tahun niku diarani seh tuwa lah. Karena jenenge metu niku ngakune nom kira. Nom nah. Ken dhewe kenalan ngomong karo wong wedok ya ngakune nom kira. Niki esok sore diting persane Gusti Allah. Karo Allah dawuh. Kawulaku wis tuwa umurmu. Terus kulitmu ya wis melundung. Enggak. Urute wis melundung. Nek naice 6 kenceng. Nek wis tuwa niku lho iso dilundung. Ngeten iki digeret iki molor, ora bali pipi. Kulite wis ngelundung, kulitmu wadaka admu daging balungmu ya wis rengko, wis ora kuat meneh. Ajalmu wis perak. Terus wis tekan wayahe kowe sowan marang aku. Nek wong ngarani wis mambu. Mambu apa? Mambu lemah ngene. Mbane kok kasar gitu ya. Wis mambu lemah. Ajalmu wis perak. Mula kue isino marang aku. Maksudnya kan isin dengan Gusti Allah ribon. Wong tua iku wong kudunya dari umure wong wis tua ijeh petakilan mulu karepe ijeh maksiat dateng Gusti Allah. Sadaron nek kowe bakal wis wayahe bali ning aku. Isin nek ameh lakoni maksiat. Mergo aku ya isin kok umpama nyiksa kowe niku lho, mergo wanmu iki wis tuwa tak siksa ndok neraka niku lho aku ya isin. Gusti Allah niku lho ngaten. Cocok kalian hadis niki wau wonten cerita. Kula waos mawon critane. Nek tak manani suwi kira. Bilih Sayyidina Ali angger kula waca manane nggo kang terjemahi langsung. Wa hukiya anna Aliyan radhiyallahu taala anhu kana idhabu ilal jamaah li salatil fajri musrian. Falaqiya syaikhan fit tariq yamsi qodamahu ala sakinah wal waqar fi silkit tariq. Dadi ngeten. Sahabat Ali suwiji dinten nggih ajeng salat jamaah. Jamaah subuh. Cepet-cepet sahabat Ali niki ya. Cepet-cepetan wong wis rumangsa keri wektune.
Neng tengah dalan kepetok wong tuwi. Ndok ngarepe sahabat Ali niki. Mlakune anteng. Wong-wong tuwa ya. Tunuk-tunuk ngira. Mlaku sahabat Ali iki ya mah disiki. Wong-wong ngerti. Ngegungna wong tuwa iki mau. Lho ngeten. Wa ma mara Aliun radhiyallahu anhu takriman lahu lho. Sahabat Ali niki mboten purun disiki. Mergo mulyana wong tuwa iki mau wa ta'diman li syaibati. Ngegungna wane. Ameh disiki niki rumangsa. Rumangsa ewoh wong wis tuwi wanen. Nganti hatahana waktu tulu'il tulu'i syamsi. Nganti ameh metu srengenge. Lho iya tak sedo jamaah engko ora. Sahabat Ali. Ah, temenan. Bareng liwati masjid. Falamma dana sehu ila babil masjid. Wesera ndogen masjid. Orang menggok malah wong tuwa iki mah. Inti masjid terno inti melu. Orang menggok wong tuwa iki wau. Bablas ae malah. Fa'alima Aliun radhiyallahu ta'ala anhu annahu kana minan nasara. Oh, berarti wong tuwa iki mau wong Nasrani. Ali akhire ngerti. Ora menggo ning masjid melu jamaah. Sementara wis wayahe metu srengenge. Hana manjing wektu metune srengenge. Akhire ngeten. Fadakhala 'alal masjid fawajada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fir ruku' fatawwala ruku' migdarar ruku'aini hatta adrakahu 'Aliyun radhiyallahu ta'ala anhu. Akhire sahabat Ali mlebet dhateng masjid. Fadakhala 'alal masjid. Mlebu Ali wonten ing masjid fawajada Rasulullah. Mirsani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fir ruku'. Rasulullah nembe ruku. Terus Rasulullah niki nalika ruku iku lho rukuke ngungkuli rong rukuan biasane. Biasane rukuke berarti dobel niki rukuke. Rukuke maksude suwene dobel. Sing ora kados biasane. Sehingga sahabat Ali Allahu Akbar maos terus nderek rukuk sareng. Akhire wong menangi rukuk berarti menangi rakaat. Sahabat Ali menangi jamaah bareng Rasulullah. Lho ngeten. Lah sing dados bahasan niki mangke ngeten. Falamma faragha min sholatihi nalikane wis rampung Rasulullah sangga sholate Rasulullah pola matur sahabat Ali ya Rasulullah lima tawal terruku afi hadhihi sholat. Rasulullah kok jenengan andene sholat untuk ruku iki mau kok suwi ora kados biasane makum tataf al mithla hadha. Mboten kados biasane. Faqala Rasulullah, Rasulullah jawab sallallahu alaihi wasallam, "Lamma raka'tu wa qultu subhana rabbiyal azim kama law kana wirdi wa aradtu an arfa'a ra'si ja'a Jibril alaihi salam." Dadi nalika aku rukuk, aku maca subhana rabbiyal azim niki wau ana malaikat Jibril. Malaikat Jibril rawuh. Wa wadu ajanahu ala dhuhri gegerku didokoki suwiwine malaikat Jibril. Ora iso ngatek nggih. Tembleke suwiwine malaikat Jibril ala dhuhri disalehno suwiwine malaikat Jibril do gegere Kanjeng Nabi. Wa akhodani tawilan. Dicekel suwi aku ame ngatur ora iso wa akhodani lan nyekel sapa Jibril ni ingsun tawilan halik la suwi. Nah, bareng malaikat Jibril ngangkat suwiwine falamma rafa'a janahahu
Rafa'tu ra'si. Ah, malaikat Jibril suwine diangkat, aku akeh ngangkat sirah iso tangi sangka ruko. Sahabat padha matur, lima fa'ala hakadha. Lho Jibril kok ngantos ngoten niku wau, kenging napa alasane Kanjeng Nabi? Faqala dawuh sapa Kanjeng Nabi, masal tuh aku tera takon. Rasulullah ngoten, masal tuh aku te ora takon Jibril. Anhadi andalik. Bareng Rasulullah jawab, aku ora takon Jibril, masal tuh ora takon sapa ingsun ing Jibril andalik saking kejadian mau diselehno suwiwine ndok gegerku nganti suwi akhirnya berdiangkat aku agak iso tangi rukuk yaiku itidal. Aku ratakon Jibril rawuh fahadara Jibrilu alaihi salam waqala. Jibril akhirnya rawuh malaikat Jibril terus matur dhateng Rasulullah, ya Muhammad inna aliyan kana yastajilu lil jamaah. Muhammad sak temene Ali iku cepet-cepet melu jamaah subuh niki. Falakiya Syekhun Nasronian, ketemu wong tua wong Nasrani. Ndok tengah dalan fitorik. Walam ya'lam Ali annahu Nasrani, tapi Ali ra ngerti nek iku mau Nasrani. Mergo sahabat Ali mulyakna wa akramahu li ajli saibati. Mergo dhewe mulyakna mergo wong tua dimulyakna ora wani disiki nggih. Beda nek cah saiki. Beda le kalau tiyang riyen. Nek disiki ijeh napa kula riyen ta piye nyapa rada ape nggih. Ora saiki slender nek iso diceprot malah. Beda kesuwen. Niki mboten sahabat Ali mulyana. Sahabat Ali Ali ra ngerti nek dhewe wong Nasrani. Wa ma taqaddama anhu wa hafidhu haqqahu fa amaranillah. Bareng ngono Allah taala perintah marang aku an akhudha kafir ruku supaya nyekel kowe nalika ruku hatta yudrika aliyun nganti sahabat Ali nanti Ali iso nemu salatul fajri iso jamaah bareng salat subuh. Ngene iki kemulyananane napa nggih sahabat ahli ngerti hak-hake dateng tiyang sepuh nggih mulyana dateng tiyang sepuh. Niki mula tata krama niku adab iku di atas ilmu. Pintero ora nganggo tata krama niku derajate asor. Ora pati ngerti tapi wangi tawanduk tata krama iku tata krama iku di atas sak dhuwuring ilmu. Mula penting sangat tata krama sing sak wayah kados kawontenan ngeten iki wau saya pudar saya apa nggih kekikis karo jaman. Tak saiki ngomong ngukur ngarepe wong tuwa plonan apa mlaku sliwar-sliwer tanpa pamitan, tanpa amit-amit ngene kuwi wis biasa. Kira ngomong ngumpul-ngumpul biasa. Apa maneh ora ana napa? Ora ana hubungan. Sing ana hubungan nyuwun sewu. Yo diulang ngaji, yo rumangsa tau ngaji, ngono ae sok ora nyapa ya ora. Karo monggo tahu lo salam karo wong tua. Tahu dadi murite ngono niku mun biasa wis lali. Pemanes wis iso kerja, tumpakane wis beda kira. Rumangsa nyekel duit dhewe. Nggih, ngoten niku wis lali. Bilih anggone ngaji nek murang ngaji iki mau lho sing bakal nekakno tekan akhirat bakal lere. Duite kok sak tumpuk ora bakal tekan akhirat tapi dadi pitakon dongen akhirat malah. Mulang alibata nalika ten riya. Iku lho sing bakal dadekno bagiane mijing nglamperno ten akhirat.
Kathah sing do salah kaprah. Ya sing mulang untuk nganti napa nggih? Berlali. Wong wis kalah set dari piambake pun cara titel ya wis beda titel sak dhuure nggih. Sing diulang ajek, sing mulang ajek. Ajek tumbane yen jenuntil. Wong wis ngene iku. Sing diulang wis to kepenak-kepenak. Ngoten iki pun ali. Nah, niki salah kaprah niku nggih. Sing luweh gumunon neh nggih, sing luweh gumunon niki Mas crita niki wau. Gini srengenge Rasulullah kok nganti diendhek niki wau. Sing luweh gumunone wa hadza laisa bi ujbin. Ngene ku mau urung sak gumunno. Wa ajabul ujbi sing luweh gumunno. Perkara sing gumunno iku ngene. Lah nalika iku innallaha annallaha ta'ala satemene Allah ta'ala amara Mikail ayyakhudha syamsa bi janahihi. Nek angger Rasulullah sing dindek ditempleki malaikat Jibril ora iso tangi niku lumrah anu mboten sek napa nggih gumunno. Tapi putarane srengenge sing mau ameh metu srengenge kira. Kok ora metu-metu niku lho. Sapa sing ana? Sing kudune nek anggere iki dindek Rasulullah, srengenge ora ketemu enggak? Niki mboten. Nah piye? Allah taala perintah malaikat Israfil supaya srengenge dicekel. Sik aja metu sik. Lho ngoten niku. Dijanahi hatalat tatlu asyamsu tawilan nganti srengenge iki ora metu suwi. Lho nganti geser li asli ahliyin krana arahe sahabat ahli anggenipun mulyakno dhateng tiyang sepuh. Lho ngene iku mau lho li asli ahliyin. Wa qala lan dawuh sapa rawi hadi darajah derajat iki ku bi hurmati Syekh Alfani sebab mulya no wong tuwa Alfani sing wis tekan wayahe. Wayahe mambu lemah. Padahal ma'a annahu ing dalem sartane sak temene wong tuwa iku mau kana Nasronian. Iku wong Nasrani. Wong Nasrani lho. Padahal iku mau wong Nasrani. Apa maneh saiki kula jenengan malih. Nente ngul mulyano dateng padha-padha tiyang Islam. Mergo sesepuhe. Ngoten. Suwi cerita malih. Niki ngajine cerita pacan. Hadise sithik critane akeh. Ya ngoten. Hikayatun ukhra niki pas mangke. Lama karubat wafatu Ustadi Abi Mansur Al-Maturidi. Gurune sahabat Abi Mansur Al-Maturidi. Abi Mansur Al-Maturidi niku urusan tauhid nggih. Kula jenengan niku ndherekaken sahabat Abi nderekaken Syekh Abi Mansur Al-Maturidi kalih Imam Asy'ari. Ya. Kalih niki. Niku nek cara pan golongan lan enten golongan Asy'ariyah, golongan Maturidiyah, ana golongan Dahriyah. Lah, kula jenengan niki wong ahli sunnah wal jamaah ndereke cara urusan tauhid. Niku nderek Syekh Abi Mansur Al-Maturidi. Lah niki gurune Syekh Abi Mansur Al-Maturidi niki mpun merai sedo. Dingaten. Umure 80 taun. Umure 80 taun wis merai sedo. Fama rada Syekh. Mongko nuri lara sapa Syekh Husain. Gurune Syekh Abi Mansur niki sakit. Umure 80 taun. Bareng sakit perintah dateng
putra murite yaiku Syekh Abu Mansur. Fa amara Abu Mansur ayat luba abdan bimithli sinam. Perintah datang sahabat Abu Mansur, Mansur aku golekno budak ya sing padha aku, golekno budak sing padha aku yaiku umur 18 taun. Golekno budak sing padha aku. Tenan. Nek wis ketemu engko tuku, nek wis mbok tuku engko merdekakno. Sahabat Abu Mansur niki Syekh Abu Mansur niki terus goleki luru mubeng ten kono pasar kono pasar kono budak niku nggih didel pasar-pasar yen nggih kaya kewan didel diluru ora nemu blas angger ditakoni wong sing dadel kula ngucali budak sing umur 18 taun jawabe niku ngeten kaifa tajidu abdan ibna samani nasana kue ku lho luru budak ka umur 80 taun ya apa kue iso nemu umur 80 taun wahwayab kalarik kok iso dadi budak 80 taun iku nama apa tua sih ya tuwi ya dikon nyambut gawe ini ku lho sing diamrih apaan ya apa iso wes kerunduk-kerunduk malah makani tok kowe. Ora anjen rugi cara anu dadi sing duwe kuwi ora rugi. Mesine wis dicol, colno dimerdekakno bebas lah wis. Lah jenengan niku lho luru budak ka umur 80 taun sing isih dadi budak. Durung dimerdekakno niku ya ora ana lah. Ora rugi sing duwe malah makani terus tok. Ora kena jan nyambut gawe. Oh terus akhirnya ngeten. Abu Mansur, Syekh Abu Mansur wangsul. Wangsul nggih. Sowan dhateng gurune. Nggih faraja Abu Mansur rahimahullahu taala ila ustadi fa abaruhu an maqalatin nas. Kondo kalih gurune ngeten. Wong-wong niku do ngomong. Tiang-tiang niku dosanjang gak ono mboten wonten kok budak umur 80 taun kok dereng dimerdekakno niku mboten wonten. Bareng krungu jawaban niku wature Syekh Abu Mansur gurune Syekh Abu Mansur Al-Maturidi niki lho langsung ning tengah latar sirai dicekel diwuwur-wuwuri kalih napa lebu lemah ngeten niki wong. Karo matur ya Allah ilahi innal makhluk layah tamilu karamuhu idha balagha abduh samani nasanah bi'ayyab ko'alarik. Ya Allah makhluk panjenengan nikulu ora diarani mulya nek kawulane umur 80 taun ijeh dadi budak mesti pun dimerdekakno. Fa'ana balatu samani nasanah kula saniki sampun 80 taun ya Allah fa kaifa la tuktikni minanna kados pundi panjenengan boten merdekakno kula sangga neraka wa anta karimun panjenengan dat sing banget mulyane jawadun dat kang banget lomane adhimun tur dat kang banget agunge ghafurun dat kang banget oleh paring pengapura syakurun dat kang banget oleh nerima syukur fa'ataqahullahu ta'ala bihusni munajatihi loh ngaten akhire Allah taala merdekakno dateng gurune Syekh Abu Mansur merga munajate. Kula mula kula panjenengan sedaya niki cara umur ya wis sangka kliwat tuwa nek diitung sangka ukuran tuwa sekawan dosa. Pak San niki 50 kali. Nah, kira Pak San. Kula niki pun sekawan dosa 6, pun tuwa kira nggih. Punjul 6 kira.
Jenengan nyuwun sewu ya, men swidak ya. Punjul alhamdulillah ya ijeh sehat. Nggih. Nggih. Sampun tuwa. Kantun kula panjenengan sedaya mugi-mugi pikanto hidayah sisa umur sing kita miliki menika sing diparingaken dening Gusti Allah nek diparingi nganti tekan ukuran umum nggih. Moga-moga saged kita manfaati diparingi pitulung saged netepi takwa wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dipun paringi hidayah dening Allah. Tansah dipun gampilaken umur didawakno tapi dibarengi kalih pitulunganipun Allah saged nglampahi ibadah taat ubudiyah wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash-shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Monggo sareng-sareng donga riyin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka syumtu wa bika amantu wa ala rizqika afattartu bi rahmatika ya arhamar rahimin wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng buka puasa monggo.